samar pamoring suksma putih memplak nganti kaya kapuk den pusoni mapananing pucuking gunung Kendali Sada lah menika ta warnane rumuhun gembong Swelagiri senopatine Sri Rama Wijaya ingkang wis kasembadan brasta angkara murka dasa muka Ratu Ngalengka parandene sang Anoman ya sang Senggana bingung bilunglungan jroning penggalih kaya kelangan kiblat kelangan pengayoman kusna kaya jinempana ing angin nenggih sesembanira Sri Rama Wijaya Raden Laksmana Murdaka miwah Sang Dewi Rekyan Sinta prasasak jagat ini dupi jibak bebek galih pantok pepuntaning tikat mandheg jegrek ing pucuking gunung Kendali Sada mangkono nalongsa mring purbane Hyang Manon nyuwun pitedaing Hyang Agung ucap dadak ana angin Garuda Gandharum minangka pratandha iku lampahe Sang Werkudara datan kanyana-nyana nabrak dumateng Sang Senggana nganti tiba kalenggak Anoman malumpat sampun prateng witing Nagasari mulat mangandhap katingal manudya yukuru haking jagat Dewa Bathara jagat mangestungkara babar pisan Randugama sajroning kepati anggenku semedi ana angin lisus kaya pinusus pawongan gedhe dhuwur ngerti-ngerti nabrak karo Anoman. Ing atase wong panembah wong ibadah kok ganggu karmu piye neng ndi tata kramamu? Wang kunta kumpul patang ketikang sayang gongkara katanira mubat abet iblis lanat menungso pambekane kaya iblis ora melek mripatmu nadyanto aku wujute rewanda aku wujute kethek ning aku lagi semedi parandene ra ngerti sangkan paraning bilayok tabrak kaya ngene karepmu piye? Wah, wis dadi watake Bratasena lamun ta lumaku ora nate menggok wis dadi pakeme Werkudara nanging kowe ngerti yo kowe ganggu kelawan aku ngrugekake karo makhluk liya ora idep yen ratri mu arep apa ayo dibuktekke kewan karo menungso luwih digdaya ndi